nalika Pandhawa tundung 14 tahun lawase tan kena uninga Jrowana sidem si nge hawinge kasangsaya kesangira mongko wana kamyaka krumbul rarungkudan kewan galak sumabar prahala gawe waspada guna mring Pandhawa pandhataring diri Om Satriya sejati Om. Assalamualaikum Kang Gareng. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Nduk. Iki mau sendon manyura ngelit. Wah iya ya. Iki mau nganggit dhewe ya, Truk. Iya, iki cakepane gawe dhewe. Apa-apa, Truk? Iki bab nalika para Pandhawa nalika semana iki kendhang saka kraton ya merga ae diajak main dadu karo para Kurawa. Ya akhire diuriki nganti para Pandhawa iki akhirnya dadi buangan 14 tahun lawase 13 tahun kudu eneng wana ora kena ketok lan ora kena konangan setahun ya kudu dedelikan ana sajining karaton ning nek konangan ya dibalekke meneh hukumane. Oh iya ya iki kejadian nyata terus iya iki kejadian zaman semono para Pandhawa iki ngono kuwi mau. Para sahabate para utusaning Gusti Allah iki panandhange ya abot ya terus. Oh iya. Ujiane gedhe, ujian keimanan. Wah iya ya. Iki mau cakepane nalika Pandhawa tundung. Oh ditundung ya terus iya zaman semono iki ngono. Monggo para Pandhawa iki sing duweni hak dadi ratu raja nanggon Ngastina ya dadi ra iso. Akhire sing nyekel para Kurawa 14 tahun lawase. Wah suwe ya Truk. Ya zaman semono iki para Pandhawa iki ngantine ngalas 13 tahun iki coba.
Memang ya para sahabate para nabi utawa para resi utusaning Gusti sing Maha Kuwasa iki memang panandang iki gedhe banget. Ora beda karo Prabu Rama mbiyen ya, Truk. Lah iya. Ngono. Tan kena uninga ora entuk konangan. Ngono ya mongko jaman semono iki ya para Kurawa ya goleki kok ngono ya gen konangan engko nek terus dibuang meneh nganti 24 taun to. Ya gong. Nganti pira 28 taun nek pamane konangan. Mula nalika semana terus para Pandhawa iki terus memba-memba salin nurupa dia nglamur kawula ora ketara nek iki para Pandhawa ngono. Ibarate nek jaman saiki ya menyamar. Oh iya ya, Truk. Iya. Jero wana sidhem sesideman aja nganti konangan. Wah iya ya, mula nalika semana iki nek nggon crita kae sing jenenge Wirata Parwa iki senjatane para Pandhawa dikelumpukke didokok ana nggon wit gedhe. Ning dhuwur disinggahke aja nganti konangan. Wah iya ya. Singit hawingit. Nalika semana ya panandange para Pandhawa ya kuwi abot kae. Terus ya bebayane wong ning alas iki ya nggone wingit. Akeh godha. Kasangsaya gesangira jelas ana ning alas kok, Truk. Wah iya ya kuwi. Mongko alase ngendi, Truk? Nek ora kleru ki nek nggon wana Kamiyaka. Ngono kuwi dedelikan ngono kuwi mau. Lah nek dahare apa ya, Truk? Ha ning alas ya ana beburon wana. Ana godhong-godhongan lan sak panunggalane kuwi. Ngono. Kathah grumbul rerungkudan. Wah iya mongko nek nggon alas iki sing jenenge grumbul kuwi ya akeh sing mawa wisa pribebondotan. Kewan galak. Oh. Ya Truk iya. Wis werna-werna godane kuwi mau. Kewan galak ya sumebar. Brahala gawe waspada. Wah iya ya kuwi ujiane para Pandhawa ki ngono kuwi mau kok. Wah ujiane berat ya, Truk. Lho iya memang ning kuwi nek manut dawuh Gusti Allah ujiane wong sing beriman ya pancen ngono kuwi. Oh ngono ya, Truk. Iya. Ngono. Guna mring Pandhawa. Tegese ana gunane, ana hikmahe. Ujiane kuwi dadi pandadaring para Pandhawa. Ibarate ketaatane ana ngarsane Gusti Allah ki nyatane malah dadi dhuwur. Oh ngono. Dadi dhuwur keimanane. Ujiane saya gedhe, keimanane saya dhuwur, bijine saya gedhe ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa. Iki guna mring Pandhawa kinangka pendadaran. Oh iya ya, pandadaring diri. Dadi satriya sejati. Wah iya ya kok. Mula kelek riwayate para Pandhawa nganti tibaning padha lak gawe ana nggon lakon Wirata Parwa. Oh iya ya, Truk, gawe ning nggon Wirata Parwa terus para Pandhawa menyamar. Ya Truk, ana sing dadi tukang adang Ndara Werkudara kae. Wah iya dadi Jagal Abilawa. Terus ana Ndara Puntadewa dadi Dwija Kangka. Terus karo Raden Janaka dadi Wrahatmala. Oh iya ya, Truk, Pinten Tasen terus ya dadi tukang apa kuwi angon jaran. Wah iya ya, Truk. Waduh. Asidane iki bareng wis 14 taun timbul entuk kanugrahan gedhe saka keparenging Gusti sing Maha Kuwasa terus diparingi kae alas wana marta Bubak negara. Wah iya ya nganti tekan saiki kae dadi kae sing jenenge negara Ngamarta.
Wah iya ya, Truk. Akhire ya kae para Pandhawa ki dadi sing beriman ning para Kurawa sing tidak beriman. Wah iya ki nek umpama konsepe ning nggon para nabi-nabi liyane ya kae ibarate Nabi Ibrahim sing beriman ning adepane karo Firaun sing ora beriman. Oh iya ya, Truk. Mongko sing ora beriman ya rata-rata malah oh iya ya, Gong. Kuwi padha ki sejarah para utusane Gusti sing ana tlatah India iki sing nganti tekan bangsane dhewe ya kuwi. Ngono ya, Truk. Bareng ki terus sing pungkasan akhire Gusti Allah ki ngeparke maringke utusan sing terakhir. Oh iya, ibarate kaya Adam kedua. Oh, Adam kedua iki maksude piye lho? Kanjeng Nabi Muhammad iki lak diturunke dikai wahyu kanggo kabeh menungsa. Ngono, kaya jaman Nabi Adam dhisik, Nabi Adam ya dadi nabine wong sak donya mbiyen. Ngono ya, sak donya cilik. Ning kampung Mekah. Liyane iki urung ning wong iki sing eneng mung nggon Mekah ae sak kampung. Ha iya iki padha karo ki Nabi Adam biyen mimpin wong sak donya. Ning sak donya wong sak kampung cilik. Ning Kanjeng Nabi Muhammad iki mimpin ajarane kanggo wong sak donya tekan dina kiamat ning wis sak donya global. Ngono ibarate wis kampung dunia. Oh iya dibalekke meneh risalahe. Sebab wis ora ana jarak, ruang dan waktu kok. Mula biyen diutus para nabi pirang-pirang merga kahanane terpencar-pencar, urung menyatu, urung global. Mula ning nggon bangsa kene dikeki nabi dhewe, ning kono kei nabi dhewe turun temurun ngono. Oh jebule ngono konsepe ya, Truk. Iya. Wah iya ya, Truk. Mulai iki ora ketangke lakone para Pandhawa iki ya ora beda karo lakone para sahabat nabi. Oh, dadi sahabate Sri Kresna ya Prabu Kresna iki ya para Pandhawa. Nek Kanjeng Nabi Muhammad iku Khulafaur Rasyidin papat. Oh iya ya. Rama Wijaya ya duwe sahabat sing jenenge Raden Lesmana. Karo sahabate sapa kok? Sugriwa. Oh iya para wanara. Wah iya ya. Adepane mbiyen sapa Truk Dasamuka. Oh iya ya, Truk. Iki mau Kang Gareng ya sendon manyura ngelik iki gawe cakepan dhewe lakuning para Pandhawa jaman semana. Wah iya ya, Truk. Cukup semene ya Kang Gareng. Wah iya, Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.